alumni-alumnine ya dadi wong pinter-pinter. Dadi wong pinter-pinter. Dadi ora kaya kowe kuwi arep S3 ya mung nyinden. Nggo ngopo S3-mu? S2, Pak, urung S3. S2-mu. S2. Ya aku tak dadi pegawai po piye? Mengko kowe mumet dase nek aku dadi pegawai. Sindan kok ngene dia. Ora kok aku mumet ngopo? Masalahe apa kok aku mumet? Lah kok sindanmu kurang. Siji meteng, liyane nglairke. Meteng kok meteng. Pojok meteng ngono kuwi. Meteng ya. Liyane nglairke, sing liyane wis tuwek. Lah aku sing isih prawan lho aku lho. Diawet-awet. Aku kowe nyindeni aku ki ketoke ora kuat, aku ora kuat 5 tahun kok. Kenapa ora kuat 5 tahun? Aku ki dalang bayar kowe tok ndas-ndaske sak penakmu dhewe. Ya mustaka ding. Mustaka. Nah, mustakane panjenengan iku lho. Ora masalah nek pancen kowe